Nggih.
Ora mbok jono karo kanjeng. Ser. Angger ulang-ulane bokre. Bocah nek karo uncek yo ngono kuwi. Oh lah, dumbek. Uncek. Bener ra kamu dan. Ngejono karo keplakan. Baleni senape? Lho, Pure aku. lho. Ora dipro-pro. Bupati Dereng rampung lho. Ora iso. Kanjeng Bupati, dereng rampung niki. Kursine ki ana iki. Lah niki nopo? Bupati kok bupati kan jenenge.